Dok, masa aku gak sedikit micin lo ya. Maran goblok. Gak sedikit micin. Senatural ae. Gula karo uya. Nggih, Bu. Tak parangi gula kali uya tok. Halah, wong gak urung seneng masak aku. Garak roh nek tak kei micin. Ah, enak. Gak urung ya seneng masak aku kok. Ate gak gelem micin barang. Oh, iku semaran sedep. Wis mateng. Saya tak ingin rek. Masakane mantuku. Oh, panas, panas. Kayak ngene, Nduk. Pas masakannya enak. Ini aku senang. Enak. Bukan sani seneng masak aku. Karo wong kuwi kayak micin.